yen tantulusa yen tantulusa mengko sang Dyah Utama Duryudana kula wonten dawuh bapa ana paribasan sedumuk bathuk sanyari bumi sing maknane sing mengkusu rasa kudu dikukui kudu ditotoi pati ibarate sapa sing wani ndumuk bathuke bojo nyawa taruhane nadyan mung senyari jembare bumi yen perlu kudu nganggo tatawe nyawa tatawe nyawa kang sarta wutahing ludira Duryudana kalamun to jeneng sira Duryudana bakal balekake separone negara Ngastina marang para Pandhawa iki mengko bakale asor kawibawanmu kulup lah padha senenge negara kiwa tengen sing gething kelawan negara Ngastina kene mendah senenge negara-negara sing gething keburu sengit karo para Kurawa yen to separone negara Ngastina bakal sida mbok balekke marang kadang-kadangmu para Pandhawa ulut Duryudana yen miturut gagasane Begawan Manik Maninten negara Ngastina iki aja mung separo seprapat wae ora bakal dibalekake kelawan para Kurawa menyang para Pandhawa aja nganti seprapat utawa secuwil negara Ngastina iki mbok balekke marang para kadang Pandhawa Duryudana bapa piye nanging Duryudana sampun janji kalian para Pandhawa Duryudana janji rikala kepungkur sampun dipun sekseni kalian Kanjeng Eyang ing Talkanda Begawan Mahatma Bisma janji kuwi ora perlu ditepati nggih punapa kula mboten kuwalat kalih janji kula menapa Duryudana mboten badhe kuwalat kalih sumpah kula mandya sumpah blantik sak pasar kae mati kabeh ngono mula saka kuwi Duryudana saiki wis jamane janji kuwi ora perlu ditepati wis nek perlu dibatalne ora apa-apa malah yen perlu kanggo jaga kawibawane negara Ngastina kudu ditotoi pati aku kang saguh dadi bebantene negara Ngastina Duryudana lagi cawawan sabda ora kang sumewa gegering pasewakan kata samyana harga wonten dwirada mekta pedhot ing wantilan kudu tilar pandengan
aja wasu melang rasamu. Yen ana berontake para Pandhawa pun bapa Manik Maninten sing saguh dadi bebeteng minangka njaga kawibawane anak Angger Jaka Pitana. Punika menapa saestu Kanjeng Bapa Panembahan Begawan Manik Maninten lair trusing batin kulup. Allah tanpa rupa panjenenganing sun iki ya wujuding Brahmana utawa pandita. Yen kandha iya ya iya, yen kandha ora ya ora. Yen to nganti ana utusan utawa ana duta saka negara Ngamarta dutaning para Pandhawa, utusane negara Ngamarta tumeka ana ing negara Ngastina iki. Aku dhewe Begawan Manik Maninten sing bakal ngadepi, kowe ora usah melu cawe-cawe Duryudana. Pandhita Akarya wangsit pindha kumbang ajab ing tawang miwang kalih kangkung isine bumbung wong miwang kalih kangkung ong amit pasang kaliman tabik dinebeno saking siku dendaning Abathara. Sinuwun Prabu Duryudana. Kula pun Bambang Aswatama ingkang ngabiyantara sowan wonten ngarsanipun sinuwun Prabu Duryudana. Bambang Swatama, kula wonten dawuh. Ana parigawe apa? Munggah setinggil kraton negara Ngastina tanpa tinimbalan. Waduh, ngaturi ketiwasan. Wonten Paseban Jawi Praja Ngastina geger sinuwun. Njaba geger nok-nok nggih. Apa ana gajah pedhot saka Wantilan, macan mijil saka Krangkeng, kuda ngerat bandengan. Gedhe-gedhene parang mungka kang anempuh hati Bambang Swatama. Mboten. Geger wonten Jawi. Amargi wonten praptanipun inggih punika anak Janaka. Nuwun inggih pun Bambang Wisanggeni ingkang sarimbit kalian satriya Randu Gumbala. Nuwun inggih pun Raden Antasena sinuwun. Wisanggeni lan Antasena. Nuwun inggih. Yen ngono, weneh ana marga, weneh ana dalan supaya madhep marang panjenengan ingsun. Ngestakaken dawuh amit madhal pasilan sinuwun.
rasane satriya linuwih kang mardi mring kautaman tan bekat mring pangesine palogon laguning lekas lo kita linut tinggi tung kadung kadareng amor ngun manah rahayu ayu ana tanagolong gumolong manadupara ong tekane Wisanggeni ana Praja Ngastina iki lemah bengkah nyelo-nyelo datan sarana tinimbalan sowan ana ngarsane Pak Puh Duryudana. Wisanggeni ya padha becik sak tekamu ana Praja Ngastina kene Wisanggeni. Ya lakuku ora nyandung sambikala sawiji apa. Sadurunge aku ngaturke bekti marang Pak Puh Duryudana. Ya wis ndak tampa ndadekake bungah sajroning atiku ora liwat pangestuku maragage tampanana Wisanggeni. Ya wis ndak tampa gawe bombonging rasaku Pakde. Lah dene wigatine Wisanggeni sowan ana kene ya kuwi siji nyambung tali silaturahmi, nyambung talining paseduluran jalaran rasuling pangeran kang pungkasan nate paring dawuh sok sapa wonge sing seneng njembarke silaturahmi ngraketke paseduluran bakal didawake umure dijembarke rejekine mangkono Wisanggeni. Ya kuwi dawuhe rasuling pangeran sing pungkasan. Lah sing angka loro Pakde, aku ngaturake salam saka para pepundhen Pandhawa saka negara Ngamarta konjuk marang Pakde Duryudana sumrambahe marang Pakdeku para Kurawa kabeh wae. Ya Wisanggeni ya wis ndak tampa ora liwat salam wilujeng kanggo kadang-kadangku para Pandhawa. Ya bakal tak endahke salame Pakde. Dungkap sing angka 3 aku arep takon marang Pakde Duryudana maragage pitakone Wisanggeni iki mara coba wangsulana ya Pakde. Takon babakan apa Wisanggeni? Ngene, sipating Nalendra, sipating ratu, sipating pemimpin mono duwe tetembungan berbudi bawa laksana. Rak ngono to? Ya, pancen kaya mangkono. Lah, yen to pancen ratu kudu duweni tetembungan kuwi berbudi bawa laksana, jal Wisanggeni tak takon.
berbudi bawa laksana ki tegese apa? Berbudi bawa laksana ki maknane kepriye Pak Bu Wangsulana? Lire berbudi bawa laksana mono berbudi mono anggeng ganjar ngawula wisuda dene lire bawa laksana kuwi anetepi pangandika wisanggeni ngono iya tegese anetepi pangandika kuwi maknane kepiye yen kandha iya ya iya yen kandha ora ya ora ratu yen wis janji kudu ditepati lah iki sing tak nggo gondelan iki sing tak nggo gondelan anggone Wisanggeni tumeka ana Ngastina kene. Pakde. Kok piye Wisanggeni? Aku dikandhani Wisanggeni dituturi dening pepunden-pepundenku para Pandhawa yen to Tri Candra Kawuri utawa 3 wulan kepungkur Pandhawa lan Kurawa ngadani sarasean ana ing pertapan Talkanda. Ana ngirsaning Eyang Buyut Begawan Bisma. Rak ya ngono kuwi mau kabar sing bener apa kabar sing kabur? Iya, pancen bener. Wisanggeni 3 wulan kepungkur. Aku wakil saka negara Ngastina mlumpuk ana ing pertapan Talkanda kang sarta para kadang-kadangku pepundenmu para Pandhawa. Ya. Lah aning kono sampeyan napak astani nandha tangani. Tur ya disetempeli lha iki. Ngandharake yen to Siwa Duryudana saguh mbalekake separone negara Ngastina marang para Pandhawa. Lah dinteni seminggu munggahe sewulan ora ana kabar, 2 wulan ora ana kabar, nganti 3 wulan ya babar pisan durung ana pekabaran. Wekasan Wisanggeni lan kadang-kadang putra Pandhawa liyane duweni karekat nak yenake janji nalika semono. Kira-kira bener-bener berbudi bawa laksana apa ora? Yen to pancen berbudi bawa laksana, sampeyan mesti gelem maro negara Ngastina lan dibalekake marang pepunden para Pandhawa ing negara Ngamarta. Kamangka Wisanggeni wis duwe tekad. Wisanggeni wis duwe tekad yen to iki mengko ana parigawe. Iki mengko yen ana gleware tembung mingsete janji kang wis kawuri. Kepeksa aku ngelingake nganggo carane Wisanggeni dhewe. Piye nyuwun sewu upamane iki mengko amrih amane ndang dibalekke separone negara Ngastina marang Pandhawa piye upamane ngono ewa dene kok iki mengko sampeyan ngajak geger kok Pak Duryudana ngejak rusuh upamane negara Ngastina tetep kok kukuwi sampeyan ora nepati janji kawuri kang wis kaweca nalika semana jagango sing jero betengo sing kandel aku wis siap ngajak jotosan aku ya wani rak ya ngono to Kakang Antasena iki mengko yen sida geger wong sing ning mburiku iki sing jotosi ben aku Wisanggeni oh ya ngono sabar luwih dhisik piye Pakde Duryudana piye kok kukuwi apa kok baleke sebarone negara Ngastina marang para Pandhawa Cumangkahang rasa sumbar lindu bumi gunjing kumaluduk guntur ketuk umop kang colon idi
Mosek. Iki sapa iki? Kok lagi sepisan iki Wisanggeni ngawuningani? Wisanggeni Kawruhanana. Aku pandhita saka pertapan ngatasangin peparapku Begawan Manik Maninten. Manik Maninten kapara nyata. Sik mingset sing dadi lungguhmu rada maju terus mripatmu menteleng nyawang aku ana apa Wisanggeni piye lekno mripatmu jerengen gobokmu yen to sak mengko babakan negara Ngastina iki bakal dipasrahke marang Begawan Manik Maninten mara gage rungokno ucapku he Wisanggeni Pandhawa banget leh nyepelekke para Kurawa utamane anak Angger Duryudana kowe kok kandha sing kaya mangkono dasarmu apa ngerti ya Wisanggeni sing menang rembug babakan negara Ngastina iki ya mung para Pandhawa lan para Kurawa wong liya braya utawa wong jaban rangkah ora kena melu-melu babakan kamukten negara Ngastina iki. Kelebu kowe Wisanggeni, kelebu kowe. Mula dina sakmengko kowe Wisanggeni lan Antasena kowe baliya, kowe lunga saka Praja Gajahhoya iki. Nek kowe tetep nekat kowe bakal adep-adepan karo Begawan Manik Maninten saka pertapan ngatasangin. Kosik. Wes kowe iki rak pandhita to, Mbah? Jare pandhita kuwi papane dipundi lan ditata, dipundi ing reh pangandikane, ditata ing solah bawane. Tegese pandhita ki kenek didadekke conto, ucape kudu kenek digugu. Pancen kaya mangkono. Sing menang rembug negara Ngastina kuwi ora ana liya kejaba mung para Pandhawa lan Kurawa. Ya pancen mangkono. Yen to pancene lambemu ngucap sing menang rembug negara Ngastina iki mung para Pandhawa lan para Kurawa, wong liya braya ora entuk melu-melu, kowe terus nyalahke Wisanggeni, kowe terus nyalahke Antasena, aku mbok kon lunga, pancen kaya mangkono. Sing menang rembug babakan Ngastina iki ya mung para Pandhawa lan para Kurawa. Sik. Aku iki ya anake para Pandhawa. Aku iki anake Raden Janaka, tegese ya duweni wewenang ngrembug babakan kamukten negara Ngastina. Iki Kakangku Antasena ya anake Pandhawa, anake Raden Werkudara. Merga aku lan Kakang Antasena iki keturunane para Pandhawa. Saiki aku tak takon. Yen to pancen sing menang rembug babakan Ngastina iki mung Pandhawa lan Kurawa, kenang apa kowe kok melu-melu jajal aku tak takon raimu iki sapa? Kowe iki bloke Pandhawa ya dudu, bloke Kurawa ya dudu. Wis pendhita kalah omong ngono lek aku luwung rasa dadi pendhita. Luwung mulih terus ngondol ning guyangan malah genah. Sabar Kang, emosi kok aku. Sabar. Terus saiki karepku piye Panembahan? Karepku piye? Aku wenang rembug negara iki. Merga aku dipasrahi anak Angger Duryudana. Kinen makili negara Ngastina iki. Oh ya, nek ngono padha. Pandhawa ya pasrah babakan negara Ngastina iki karo Wisanggeni. Ayo saiki karepmu piye? Yen kowe ngejak geger, kowe tegese ngejak geger karo Begawan Manik Maninten saka pertapan ngatasangin. Lho, geger ya geger. Wet entek wedine kariwanine Bambang Wisanggeni. Yen pancen ngono, dudu kene panggone. Ayo metu njaba, nyapa tok ning njaba, tek ning jero e enake ra umum ae. Rugi lek ngempet no iki lho. Pak Sipan. Karepku ning jaba negara Ngastina. Ayo dibuktekke sapa sing dadi pakan gagak batange. Welah dalah nyantang aku pegel emosi.
Oh. Kakang Antasena. Senggune ora melu-melu kok meso digajul. Biangane tanjir tenan Antasena. Sabar ya Sengguni, sabar nggih, sabar kula. Innallaha ma'asabirin. Wong sabar kekasih Gusti, Sengguni sabar, sabar. Duryudana wonten dawuh Rama Panembahan Begawan Manik Maninten. Aja kuwatir. Aja kuwatir kelawan kelakuane anak-anak Pandhawa. Aja ta mung anake. Sak Pandhawane pisan yen perlu Begawan Manik Maninten ora bakal mundur ing geguntur. Ora bakal mendha ing bebaya Duryudana. Menapa saged dipun gondheli tembung paduka? Nyawaku tak totohke Sang Prabu. Menawi kasembadan Paduka Rama Panembahan Begawan Manik Maninten ngunduraken para putra-putra Pandhawa. Rama Panembahan Begawan Manik Maninten nyuwun bebana menapa? Ora wujuding Raja Branapicis nanging pun bapa kepengin ngraketke paseduluran ing antarane Ngastina kelawan Pertapan Ngatas Angin. Mbok menawa ana mulunging rasamu, atmajamu anakmu si Lesmana mati gelem dadi garwa Prameswari putraku Prabu Dewa Pawaka saka negara Arga Bentar. Menawi namung menika kula saged condhong kang sarta rumajang bawa Panembahan ingkang baken putra-putra Pandhawa utamanipun Wisanggeni lan Antasena ingkang dados klilit tumrap Duryudana lan negari Ngastina kedah saged disingkiraken. Aja wasu melang rasamu Duryudana. Putra-putra Pandhawa bakal tak undurake. Ndak tamani pengabaran ora lumpuh, aja celuk jenenge Begawan Manik Maninten. Ngaturaken panuwun Rama Panembahan Begawan Manik Maninten. Paman Sengguni. Kula wonten dawuh tinimbalan anak Anggir Duryudana. Aja nekake Rama Panembahan Begawan Manik Maninten. Para Kurawa padha perintahna ngombyongi lakune Rama Panembahan Begawan Manik Maninten anggone bakal nyingkirake pranaan Pandhawa. Prawaca dawuh pangandika Paduka anak Anggir Duryudana kang paman nyuwun pamit saha tambahing pangestu. Duga-duga ginawa, ati-ati aja nganti keri Paman Sengguni. Gandanya Sekar Gadung.
Adung dawuh man. Was. Rakyat
dumawur mangawawur wurahan tengarane ngajurit gong maguru gongso tata kaya butula wur panjriting turangga estiminyuwang duaja kang kekitir ora kata ingkang duaja duaja layu sebit ingkoy lah salah Paman Harya Senguni kula satriya Banjarjuna pun Dursasana cumadong dawuh paman kapripun wos pangandikanipun mapan wonten ing setinggil negaring Astina Paman Sengkuni ingkang sampun medal ing Jawi nitih bendi Dursasana nyungsung warti Paman Sengkuna medal ing jaba nitih kreta Dursasana nyungsung wartaman Paman Sengkunar medal ing latar nitih dokar Dursasana nyungsung kabar Paman Sengkunos ndase atos cangkemmu le karo wong tuwek ngendas-ngendaske dirungokne wit ngarep penak kok ngguri ngendas-ngendaske wong tuwek baik Paman Sengkuni paman lha iki lho Durmagati apik iki mesti kula pedul gati wae kowe ning kene bagian apa lifting man lifting. Oh iya. Kula pun Durmagati cumaduk dawuh paman. Kula pun Durmagati iki pripun? Kabaripun pacewakan kula nyungsung kabar. Paman Sengkuni kula katuraken tirta cantuka. Lah iki Durmagati tembunge runtut, tembunge jangkep piye le? Kowe ngaturke apa? Tirta cantuka. Tirta cantuka. Nuwun nggih, Mas. Tirta banyu cantuka kodhok Paman Sengkuni kaya kodhok raimu. Pamane like dilakne kaya kodhok. Kang putra Tirta Tinalang pun Karta Marma cumadong dawuh paman. Putra Sindhu pun Jayajatra nyungsung kabar Paman Sengkuni. Kula pun Surtayu, kula pun Swatama nyungsung kabar Paman Sengkuni. Iya. Kurawa kabeh wae kang ora bisa ndak sebutke siji mbaka siji. Gandeng wis padha mlumpuk mara enggal rungokna gatekna kang sarta nglakonana. Wah. Pripun paman? Pripun? Dina iki Kakang Wana Angger Duryudana lagi mesgul penggalihe. Karana dina iki pranakan Pandhawa lumantar Siwi Sanggeni wanuh-wani ngucik kawibawan negara Ngastina. Sajake Wisanggeni dinuta karo gerangane para Pandhawa. Kon njaluk baline negara Ngastina. Mula pakartine Wisanggeni ndak anggep mujudake keraman kang mangkono wajib disirnake nggih. Panggih jenengan kok agahan badhe pateni Wisanggeni sak pranakan Pandhawane napa sampun dipitung sing gendhepan. Lah kok ndadak dipitung ketoke kowe wedi karo Wisanggeni to, Durmagati? Iya to? Kula isih kepengin urip kok, Jujur mawon kula ajrih kalian Wisanggeni. Lah kok ora sumbut karo gelarmu le. Gelarmu Gusti Pangeran Harya kok karo bocah wingi sore ciut raimu iki piye Durmagati? Terserah jenengan badhe ngarani kula napa kok, Ning wedi kula, wedine Durmagati niku mawa alasan. Siji, Wisanggeni badhe njaluk baline negara Ngastina niku pun sakpase. Merga Ngastina niku sejatine duweke para Pandhawa. Wong niku riyen sing lenggah Pak Cilik Pandu kok, Dados Kakang Duryudana, Kakang Jaka Pitana niku mung nyilih karo para Pandhawa. Lah wong nyilih bareng krasa penak kok ora gelem balekke niku cara cobi pundi? Menika cara pundi? Niku ingkang angka sepisan, angka kalih. Sampeyan isih eling to, Sampeyan isih eling nalika lakon laire Wisanggeni. Ampun to sing lapak manungsa, lah wong dewa-dewa Suralaya termasuk Bathara Guru tumindake mboten bener. Taboki kali Wisanggeni ya. Wisanggeni mboten wedi ya. Waton manggon teng bebener lan kautaman Wisanggeni niku mboten takut kali siapapun lho niku. Mila timbang maido kali atur kula pun to jenengan ndang maju dhewe. Wisanggeni mang tandangi dhewe mriko. Ora usah kongkonan Kurawa ngaten. Yen sampeyan menang musuh Wisanggeni pun to kula rabekke melih man. Ora sudi raimu. Lah kowe apa ora isin?
ing atase sing nom-nom ora kurang kok sing tuwa kon maju ana palagan. Lho, nek kula niku mboten isin kok, mboten isin. Malah kula anggap niku salah satu pelajaran saking guru tumrap dateng murid. Ngono ngoten. Mila monggo to, panjenengan sing nyobi riyen kok, musuh pranaan Pandhawa. Aku ora gagas dapure Durmagati. Mangkat ya karepmu, ora mangkat ya karepmu, ngono. Sing baku dina iki Kurawa enggal budala. Matene Wisanggeni sak pranaan Pandhawa liyane, ngono. Yen perlu sak Pandhawane pisan. Apa maneh iki Kurawa ya antuk pambiyantu pandhita saka pertapan ngatasangin peparape Begawan Manik Maninten. Iki mengko tak kira luwih gampang. Luwih gampang anggone para Kurawa bakal nyernake pranaan para Pandhawa. Yo, mangkat yo mangkat. Arep delok tanda kridane Kurawa jal. Kok nganti Kurawa iso mateni Wisanggeni sak pranaan Pandhawanipun to? Bojo kula mangpek. Wagah bojomu bokonge gedhe sisih ngono. Swatama kula wonten dawuh paman. Moga antuk pengasih saka Gusti Kang Maha Asih ya Swatama. Marasira metuwa njaba. Metuwa njaba perintah Wadyabala saka Ngastina lumarap ana Tegal Kurukshetra. Pranaan Pandhawa ditundung dikon bali ana negarane. Yen ora gelem ora susah dadak kesuwen. Wisanggeni sak pranaan Pandhawane enggal disirnake nok-nok ngestaken dawuh amit madhal pasilan paman. Sang Pati Sigra mranata baris nyawiji kumolong dampyak meregut lampahe binarung krapyak watang agade kumalar ngebagi sorae Sorae rame gumuruh binarung tambur nyang beri suling slompret sesauran minangka cucu ing baris budaling Prawadyabala kumregut gemya lumaris